Wah. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Anu ada ini. Ada kodoknya. Kok. Wih, kurang ajar wih. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Oh, mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Ngrasa sok sujono karo sapa. Lah, mboten lho nek kaya nggon story-story niku rak ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget ki arep tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang kuning Tatin. Wah edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping Gunung Tatin. Caping Gunung saka panitia. Kowe Caping Gunung sik wae. Kabeh apa? Setenggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kowe diajar. Nggih, Caping Gunung. Ya, jengklengke. Ya. Kowe sing mobil. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasa kowe iki ngopo di video barang. Tresno gundulmu ki. Ya. Nggih, niki Caping Gunung nggih. Heeh, jengklengke. Ya. Saben bengi, monggo. Saben bengi Nyawang. Piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dung ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Nah, kowe memuaskan penggemar itu sulit loh. Iya. Penggemarmu neng kene akeh banget mau neng nduro transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak ngono. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kan. Heeh. Yen memajang Yen memajang. Mbok sontek Tin kok titik-titik guyu titik-titik guyu. Engko nek gejala pekok. Lah piye to? Aku guyu rentuk, mrepot rentuk. Ayo arep nyuwara kok. Ngono lho. Karang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, aku ya krungu kok. Sapa ora? Oh iki ayu ning budhek kok. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku bedhek. Ya wis yo teruske. Lah ya ayo teruske. Kang. Piye? Ora piye-piye. Mangkaro Janur. Janur kuning. Aku ki kok pengen genjleng iki ya. Oh iki ora ngurmati ro dalange wis di pengendange wis di ndet entuk ndet ngono mbok ya. Ngene. Oh iya. Kok piye awake kok? Ya. Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit. Ngono ya. Terus biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Loh, sesuk bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil wis kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, kan sing saiki wae. Saiki wae.
Ya lari-lari nganggo jarik ngono ki ra apik. Ya enggak bisa ini, enggak bisa Ayo begagah. terus ki. Heh? Ah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, ngono. Napa nggih ketek? Ah, wong kok sing nang jaba wae krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oi. Hah? Aku kira ngopo-ngopo ming ha, ngono kok, Oh, tak kira ngejak omong. Ora. Kembang wae. Wat, ah? Napa, Pak? Weton. Lah nggih weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu malah kono ya. Ha kok ngono diunekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system buantre ra jaman-jaman. Lagi ora budhek kaya cakil lah ngono wae. Cakile semene gapite sepiro? Ya tak gapiti apa piye? Apa ndek gapit? Duwe. Cakil wayang golek gundelmu. Ya. Kan ngendi mau ya? Kembang wae weton. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Teglek. Dan. Sithik wae ya. Sithik wis trima. Gunon. Ayo. Ah, ben gerak ngono kuwi. Wis no. Hey. Konjuk terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongkir? Kongkir ya apa? Kongkir iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan sarwi Ayo keri dhewe. Ni nang jleng. Kok seru banget ya? Ora seru kupingmu ora krungu. Oh, betul. Lah iya akine ngakoni nek budhek. Ora budhek meng tak jelaske. Ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora budhek. Aku jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kupingku dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ora kuat kalau taman dong. Piye tundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Asinden iki kudune iki ngene iki kok nganti. Piye wis ngambe puyer urang. Ya. Panas, mangga. Panas. Udan. Ayo nguji kecerdasanmu, Tin. Parian kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan. Gebukan. Heeh. Brigas diaturke. Kerajaan apa mbregas apa? Pundi?
Heeh. Hah, ndi jal ra ono tulisane kok. Ade caloro dabusi iki. Piye? Endi tulisane? Ayo apa? Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Gebukan? Heeh. Ya. Gebukan ya sak kowe kuwi nggobuk tonjo. Ana jaran. Ana jaran. Ireng rupane. Ireng rupane. Terus Mugi warga gebukan. Lancar rezekine. Top ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono nganti. Ilate nganti ucul lho kuwi. Nek piye ra ndelat? Ayo. Saking serone. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping. Siapa yang jelasin? Karepmu. Ayo kowe kuwi. Kak, aku ra iso. Ora ngawur wae ora apa-apa. Tekek lorek. Ora apa tekek lokek. Tekek lorek ndase ireng. Aku ora iso lho. Ayo teruske wae ora apa-apa. Ya wis teruske. Heeh, jula-juli iki angel nek ora sing apal tenan ra iso. Aku sing belajar ket biyen ora tau kecekel-cekel e. Iya, angel ya mangel. Nek ora wong Surabaya ora iso. Oh iya. Ora wong Jawa Timur ya, heeh. Tekel lorek dase ireng. Heeh. Sing tak apali ya mung kuwi tok. Bar kuwi piye? Arep wis tuwek, iso ngarit. Kok ora cocok? Ya ben. Lah. Lo menggok sih. Nadian kok najan. Lah Nadian. Ah, kowe iki sok kemayu meng nyindane dae kaya penyanyi dangdut wae. Najan. Mbok Nadian ngono. Lah, aku muni Nadian lho. Oke semua, ngono ra. Penyanyi Rosindan ki beda nek penyanyi ki entuk kemayu nek oke semua netizen ngono. Ora apa-apa nek Jawa ya Jawa wae. Awas, ambruk. Mbok golek nompreng dicokok kiwa nengen. Nadian, waduh. Ayo bengi nyambut gawe, awan nyambut gawe. Bengi ora iso ngaso. Iya. Mula nek wis awan ki aja bengi, dadine iso ngaso. Ah wong dawuhe panitia ngono kok. Nggih maksudnya sing dijatah nyinden lho. Sing jatah nyinden. Oh, sindene dobel no. Awan ana dhewe, bengi ana dhewe no. Atene sekor. Ya ora apa-apa dalang kondang laris ora umum kok meng golek sinden dobel ora iso. Kowe iki cereweti ngopo? Loh, ini usulan loh biar enggak oleng enggak. Usulan tapi usulanmu itu enggak masuk akal. Ya. Oh, sinden kok akeh-akeh ora. Sinden awan dhewe, bengi dhewe terus sing sinden sing awan nek bengi nganggur. Terus kon ngapa? Ya bobok. Nah daripada bobok di sini, lebih baik bobok di sini daripada di mana-mana. ya jangan diaru-aru. Aru-aru ya. Dirurui loh maksudnya. Ya aku iki meng weruh. Nek ora weruh ora ngrurui aku. Lah weruh e. Aku yo dimatke terus e. Beda ya. Aku saling ndelokke kowe kan mripatku tetep. Oh, mripatku. Yo. Awas lho yuk. Dicekeli. Iki lho ndas. Oh ngawur. Cekeli kok tiba pecah malah. Lah piye? Piye? Ora piye-piye gak terus ki. Apa sing pecah? Sirahe. Duduk. Wow. Yo.
Nadyan guyu terus dadi gerok wadon sarta lanang inumane kok njur nyilih cangkemku ki piye ya ora apa-apa aku ki meng nuturi cengkok kok njur diteruske ora nyirit nyirit rek limbukan rentuk suwe-suwe ben cepet rampung ya wis langsung ngono wae lah nek cepet rampung ya inumane banyu bening jaman berjuang tanding jleng wis rampung ora ditagih sing nanggap inumane banyu bersih bening ya wis melek ya dak jaman dek jaman berjuang jarang kelingan syukur syukur bisa nyawang geneng bisa hati
Rumasaku kok kaya duwe sinden ama wereng to iki. Nang grogoti tegele ra jamak-jamak. Ayo wis ben apa-apa. Oh, nggih kok iki kagem Mbak Tatinnya. Mburi iki tulisane kagem Mbak Tatinnya. Oh, lumayan. Mangane ngilok kedus. Adake pemulung. Ora kurang arani kok. Ayo ditembangke. Waduh. Lumayan. Apa sing tak unjukke iki apa? Napa? Sinden wis ngadeg kok ngunjukke ngene iki. Iki bodol e wau bodol. Ah, mulane ora turu. Sing turu mripate bodol ngisor. Ha cenanangan kok kowe. Ya sing turu mripate kok sing bodol ngisor. Lah mboten ngerti. Apa ngisor ya ana mripate? Ayo dibawani Kadung Tresna. Nggih. Iki sing kurang siji lho iki sing diaturake reng. Apa? Lho, liwong. Wae mengko nganu wae liwong engko kabeh sinden ngadeg. Oh iya. Bar iki kok liwong. Oh. Duade liwong atiku. Nah. Liwong tibake gara-gara ora masalah. Yo. Rino wengi. Yo sing apik. Rada adem. Ayo nggo kemul. Krukupan dikrukupi sak sirahe. Mengke kaya maling. Kaya wis maling nek kuwi. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra. Ya ora ketang cakepane iki ora jumbuh karo sing nembang. Lah napa? Ora dahar ora nendra ora mungkin kowe. Ket sore mau wis ngemil wae kok. Ben ra ngantuk e. Nyatane ya merem mripate kok ora. Jan ngayal tenan kok matane iki. Matamu. Culek ya. Tanpa aku dadi kelingan. Ngapa kelingan ngapa? Jenengan niku? Aku ngapa? Kula nggih story meni. Ra iso turu, jenengan komentar diculek wae. Dalange gentenan gawe story. Kok ra iso merem ya culek wae. Culek matamu. Genti nesu ra. Ya men. Kuwi jenenge uri. Ora urik kok ya. Aku ki ra iso turu tenane. Wis bar mayang ra iso turu ki rasane emosi. Aku ana sing komentar kaya ngono. Kowe arep tak jangkah. Waduh. Lah ngapa wong aku ya dunekke lho. Lah ya ora apa-apa. Kok duneke genti ora gelem. Pimpinan ngonekke anak buah iki biasa. Nek anak buah ngonekke pimpinan. Oh, tak naik cap saka nggone mantri. Lho. Cap napa? Ayo cap nganu grup Bahwa kamu berani dengan pimpinan itu harus diskors, ora kena mangkat wayangan seminggu. ya ora apa-apa malahane turu ngomah ngeloni bojone. Tenan? Ya tenan. Asli? Asli. Oke. Ya. Wis ben. Nah, tak layangane sesuk. Kok layang kangen kok. Kangen to sapa? Iya, Mbok. Kowe iki GR ora. Aku GR. nek gelem kangen ya karo artis. Sapa? Prastiwi. Mangan e wonge. Kowe apa-apa mangan dilokke turu dilokke. Lho, ayo kae jleng. Mbok ya alon-alon nek kecokot malah. Nah, ora apik. Nah, kalem ngono kok. Selak dijaluk sapa? Wong Tatin lagi nembang kok. Padahal ya aku sak njaluki panganan. Aku rumah samu ora ngerti po. Ayo mangan tau tok gogohi. Nek njaluk ontak. Ya ora le ngawur ya. Njaluk wis dimplok kabeh kok dijukuk ning cangkem. Jijik ya. Iya. Tanpa
lenging netra Anoman cancut udu ora anoman obong ora sok gawe lagu sinden obong ya reng sapa sing arep diobong kowe kuwi lha apa aku kaya anoman piye diobong kok kaya anoman ya ora kowe ra duwe wulu kok ra duwe buntut ta kok gamping mesti ta ora nek ra duwe buntut cen ora lek nek wulu ya duwe oh ya kowe nek duwe dingo ben ngopo ayo ben apik men kaya anoman dinteni le mbeker kok ora mbeker-mbeker ha piye nek punya wedok le mbeker piye beda-beda sing jeneng manuk dara kae nek lanang mesti ojok bok-bok tekur nek sing wedok ning jero kandang beda-beda lho kuwi nek manuk iya nek wedhus ya beda wedhus lanang karo wedhus wedok iki beda wedhus lanang mesti ndek mesti apik aku mbane wedhuse ngene lho urang arep muni aku agak aku mau kau nek diramake nek wedok lek nah beda-beda kowe iso bedake ngono kuwi apa jeneng bebek kowe beda kok bedane nek bebek lanang yo wek ngono nek bebek wedok yo dodok ngono kok dodok beda kok kur ngawur ora ngawur ya tenan kok jero ati kadung tresna tekek lanang wedoke beda kok tekek lanang ya kodok-kodok tekek kuwi lanang nek wedok kodok-kodok Jawa hah kodok-kodok Jawa ngono beda kurang sesuk ngawur ya Bagong ora ngawur tenan mbok rungokno kowe iki senengane nek tekek anu cecak lanang ya ngono kae nek tekek anu cecak wedok ya apa piye piye mau piye rasa dibaleni ora wong nek penangkapane surat ya justru aku ki penasaran dibaleni piye mau iki ketek salah krungu aku salah krungu nek cecak lanang cek nek wedok wedok ngono kok rada rebel jadi ki nek dadi cecak menine ngono ki ya ha iya sinden-sinden iki lho ora mesti kok ora mesti ora mesti ya nanti ngono nanti ngono ana sing siwa siwa iki sapa sing siwa ora ngerti kowe kuwi iki wis rampung apa urung neno tan liya hamun sliramu satemah lara asmara ngapain kok len dodok ngono iki mbuh tanganku iki gak iso ana perubahan ya ngapa to aku anggere muni dodok ngono arep ngono iki angel banget lho kaya wis tangane ngancing nah iya awas wi nek keselen kowe lho kualat karo si mayang mau awan si mayang awan ki anggere dodok sok tak geguyu biyen masa nganti ngono sing mayane sok digeguyu tak guyu saiki aku kualat dhewe malah ora iso ah iya kok ora ngejengat ngono ki ora aku ora tau jengat kok oh iya mergane gula kok ya ndasmu
Wis mari aku sehat walafiat ya iya. Syukur nek sehat ki tegese isih iso dawa le mekarke seni. Kudune iki anak buah iki do ndongake sehat. Malah do ngomongke disebar-sebarke mrono-mrono. Sapa ta? Satapa? Sapa ta? Oh, sapa ta. Tak kira nek satapa ngono. Yo. Soto apa? Lamat wis. Ora soto wis. Ming Jogja Semarang kok soto-sotonan barang. Adi-adi. Ra metu. Lamat wis tinggal turuhe tekan Yojo kok dadak soto-soto barang. Iya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat harapan aduh Mangga pacaane sarwa asri sroba berangkat
Negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan, tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku mau anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno. Kuwi mbiyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur kok, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa, tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Ane nek nganti aku musuh ora tinggal kaca musuh Ndara Antarja Ndara Antasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki darani Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamu Srimasada diasta Sinuwun Ndarawati." Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar, Truk. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih-mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Galukaca kecil kae ming sak anakku. Musuh Ndara Antarja kae sak putuku.
musuh Ndara Antasena. Lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Mitra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam jemuah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Konjur ming sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang siap santai wae. Entasena ta kuwi? Oke, ora masalah. Wilujeng Den. Slamet tek aku, Tru. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Tru, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Uluna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae.
Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta, aku arep bangun kayangan." Pemunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Oh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa katalan gedibal 17 wengalek nyolok mripat. Mong kere mong dapure ku Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis karo Sinuwun Ndarawati panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat, wong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jaba saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, ungglah-unggluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anake kayangan tau obrak-abrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, jawe ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah, kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondok, ora sida mbondok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon bondo kowe. Nek ora iso bondo, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Aku kok migren ya, Truk. Mudarana. Anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudarana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih, ya pripun? Lah kula terus jalan ning Ewangi, ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju pethukno.
Ning aku njaluk karo kowe kuwi aja wani karo Kakang Garukaca Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha. Iki ora pasangan yo nyuk. Wah lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus le nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo Gong? Ming jajal kok. Oh median ora. Angko nek di ngonoke ora metu. Ha iya. Ora rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ora rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Dong. Oh ya nek ora lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ora lali. Karena wong kedurungan ina lali. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro Garukaca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur Gong. Wah, lah ngati-ati Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Oh bekti kula punjuk Den Tatapa. Bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatapa. Wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan Truk. Golek rokok. Truk. Tukokno iki, Truk tukokno iki, susuke PN biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapana tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadoreng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petruk mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nun sewu Den
Niki sirahe wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa e. Nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula dalah. Sampe ketika kaya ngono ya ati kula kaya. Kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Gimana kenapa datang lagi ilere truk cerewet. Kaya hatiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni nek rasa nganggo ngetoke ukara kaya ngeten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah pati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ing pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhudewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa, Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk, nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajikul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Jan asem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus kanggo bahagia.
Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan. Men adil dadi kok nek matur karo bapak, Pak. Ndara karo kaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak. Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya, ya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cethil-cethil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok, Tru. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Nang ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, kok jedul saking jero bumi goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, tenan kok Petro iki ngayal kok. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petro wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Petro mboten wonten. Kowe mbudheke aku wae piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petro aku krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Napa ketemu? Ata pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Meng kari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari.
Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik nang ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tawedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono paran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketrap-ketrip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong kowe tak nahi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tok gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tono. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. Ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja dadi buet ngono. Modar aku. Lah kowe ngomong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai Aji-aji Semar. Semar iki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek tekane diadamu jebol tekan geger, mendonong wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangan tenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku.
Kowe ora ngira aku. Kowe ora mau jebul jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nek wedi ki ora aku bar mangan batang terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa Pragota? Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane Raja iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak modasmu. Nesu. Nesu. Anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga Ben. Ilang siji mbok Ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petruk nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar dening ya. Aku bingung. Kok nembang kok malah bingung iki ngapa? Terus? Saben dina mikir Piye manuke piye kok saben dina mikir manuk nene wae rasa mikir manuk podang manuke podang kok ya rek. Ha iya. Aku
gawe gregeting gawe greget hati mano podang tak gebuk tele-tele ayo aja ya tenan jingkat-jingkat Nora mendot tak pikatmu lo tebando Nora mendot tak pikat pulute bendo ya esok awan neng omah doyan mangan ya terserah kowe manut Mbak Cita wae rasa sok gawe cakepan dhewe ya awan ning lemah wis ora krasan halo yoran anggere iseng tak sayang abang-abang midaran goleki angget tak blak tak
aja mlungguh. Ha. Disusul kanca 6. Ya. Prastiwi, Neti, Ayu, Cita, Orisa, Elisa. Iya. Oh, Elisa ki marah-marah yo ora. Ah jenengmu ki meh padha karo Orisa kok. Elisa karo Agnes. Iya. Cie-cie ku Pak Gwajul Mugar. Yo, gawe. Pikirannya di mana ya? Orangnya nggak ada di sini tahu loh. gitu. Engko ndak Heru dikerok jenggote. Heru ra ono kok. Oh iya, Ding. Heeh. Ayo, berdiri semua. Ya, yo pelan-pelan, yo. Wong gayeng bareng-bareng ngene. Oh, gayeng wis. Hati-hati lho, panggunge ngempring lho. Nek ambrol piye jal? Ya len joget ora cenanangan. Sing lemu-lemu mulane disuda bobote ora. Sing lemu aja tengah kabeh iki Gus. Heeh. Ora apa-apa, pindah. Wedi tenan. Ora apa-apa ya. Ayo cukup dadi li goyange ya ora cenanangan. Prastiwa jogeke pinggir kok ndak menek cagak. Kulino dangdut terus menek cagak goyang ning cagak malah ngrekoso. Ya ora apa-apa ya, mangga. Yo, mangga langsung wae. Bukane celuk. Ya, sapa? Salah siji terus rabeh nusul. Oh ya, ngerti nggone apa? Mbah ora lucu rang iku. Antil lah. Mangga yuk. Bareng. Harmonis. Ganti. Bendhe mempeng banget. Nganti pencune trepes. Ha iya. Mesake ta, Treng? Ha iya. Ya. Berkorban. Ya. Cakepane apa? Ayo. Duh bisu ya. Ora dikomentari apa? Ora. Aku wegah ngomentari. Heeh, liyane do cendol jawet kok tatin kempol cawet. Sing ngomong sapa? Aku krungu e. Aku lho. Wonten, Ding. Wah.
Ya mangga. Ya. Bungae. Heeh. Anggere muni pas do madhep miring terus ngene iki saka nggon aku suarane kok. Ora wae. Ya ditekke mangga ya. Satu pandita up. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis